Nggih, siap. Niki Bapak Ayo Lima Mas Indra. Setkom. Mbak Laila. Tombol kangen dados. Tombol kangen. Dari Mitra Salah Polri. senam iki Bu. Haha. Monggo Pak Priadi, monggo. Monggo. Kalian Ibu mau pundi? Apa wis lali sliramu? Masuk, masuk. Dek semon Monggo pasukan. Yuk, karo aku. Yeay. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis Masuk. lali aku. Tangannya di atas. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetembangan karo aku. Jogete, jogete. Dadi yo tonggo kangenku kangenmu. Bali ning nalika iku. Tapi rasane waktu biyen utuh dhewe. Semono yen dolan rame-rame, guyub rukun seneng atine. Awas, iyo, emas gelang anting. Rebon siji, sak dulet kanggo ngombo. Monggo Pak Priadi, dados. Rasa samimpi durung butuh tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Monggo kangen. Yo, Permintaan purna bilangnya Ibu Bapak. Erwi, siap. Kita kagungan dalam. Bilangnya Bapak Sukan bersama Ibu Samira. Ibu Samirah yang mana? Oh, ganti baju. Ayo goyang Jogetnya monggo Pak Sukan jogetnya. Ayo kembali Ayo lagi semuanya jogetnya berdiri, semuanya jogetnya. besi. Monggo besi. Yo, monggo Pak Tasik. Bapak Tasik monggo. Ye, monggo Bapak Tasik. Asik. Mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetembangan karo aku. Ayo lo. Hati yo tonggo kangenku kangenmu. Bali nalika iku. Tapi rasane waktu biyen utuh dhewe. Langon terus eling kancane. Zaman-zaman yen dolan rame-rame, guyub rukun seneng atine. Ayo, emas gelang anting apa? Rebon. Sakulen kanggo ngombon kangen iki. Rasa sakimpi durung butuh tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Rasa sakimpi durung butuh tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Oke, luar biasa. Terima kasih. Terima kasih Mas, luar ya biasa. Allah. Ini loh salah satu keluarga yang sangat kompak. Kompak selalu. Kompak
royong rukun